Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ki aku ape pamit mbek bapak mbek ibu mergo wis bar ning omahe, bar ngurus ATM wis dadi ATM iki. Dadi ki ape pamit. Pak. Ki bapak udah guys. Pesan-pesan nih. Kayak pesan-pesan yang cepu. Sedurunge pamit, sedurunge balik ning cepu. Biasanya aku nak sedurunge balik ning cepu njaluk nasihat kok bapakku guys, ben iling. Pokoknya ya, kowe urip ning kono ya. Sing hati-hati. Nggih. Kene Bu. Urip ning daerah Monco, ado sana ado kadang. Dadi wong aja terlalu apa sombong nemen, sing sopan santun karo wong ya sing apik ben sedulurane tambah akeh. Nggih. Ilmumu dimanfaatno, nggih. Nggih. Sing penting ilmu iku manfaatno soale khairun nas anfa'uhum linnas. Apik-apike manungsa iku manungsa sing dikanggokno karo wong akeh. Nggih. Iso ngaji ya diwaro ngajine. Nggih. Kowe duwe modal sekolah apa ya dimanfaatno. Kono khidmah karo manungsa karo bangsa aja terus dienggono iku sing pesen iku cung ya hati-hati kok nggih rezeki ya rezeki ya dibagi-bagi iku rezeki pas sampeyan iki ben liyane iso nikmati ana aja boros nemen-nemen nggih aja boros nemen-nemen urip iku ora ning dunya tok berjualan ini masuk bendeng akhirat jualan ya kebaik penting-penting ahlakmu dijogo oke sopan santun nek golek bojo ya sing hati-hati ya sing solihah sing mutiah kebaik bukti karo bapak ibu karo bapak ibu iku ndungakno kowe ning kono bengi ya tangi ndungakno karo anak-anak kabeh tanpa pilih kasih kabeh iku anak muka-muka dadi anak sing manfaat barokah dunia akhirat ya jam nggih wes ini yuk lagi kene yuk ini masih kan masih kan ini pula lagi kene aku kesel ning ati aku tadi asu putus ya lagi biasanya aku nek biasanya aku nek biyen iki yo biyen iki nek budal iki aku sing disangoni saiki aku sing disangoni ya yuk sangoni yuk ibu ya. Ya. Oke, cunakal ya, cunakal. Kita tadi bareng Mas muni piye? Kayak muni piye di sok rene. Muni piye rene rene. Rene kudu Kene di gede muni, di gede muni piye? Hei. Ngerti. Enggak ngerti piye le. Muni piye? Terima kasih. Terima kasih. Sekolah mah bunda kawan. Iya. Mas mumpus mumpus terus sih kok kandani kok sing masuk. Sing mlebu iki niku Bu ning gone cepu kono urung mlebu. Nah ning kene mlebu. Ya. Wis pamitan sik. Mbok. Cak. Mas pamit sik. Ki bro iki ape wetu sik. Kok tak dono perjalananku. Dadi aku nek mulai iki lewat kasih iman senori banyurip kelewatin dia tak tuh no ya TWC a few moments later ki bro yo iki aku mampir nih gue nih ATM BRI mergo apa ikan tidak hujan soalnya hujan guys nih gini Bro, aku tiwas gue jas hujan. Ternyata udane mau nang sedan tok. Iki ning sale terang benderang panas embuh ngene. Hampir ning pam sale iki. Lho panas embuh ngene. Terus gue jas hujan no. Nah, iki wis ganti kostumnya guys, lho. Ning kene panas ternyata. Nek diguni hujan terus kok malah tambah ireng aku. Panas koyo dibakar. Mungkin perjalanan omahku cepu sekitar satu setengah jam guys, nak cepet gue jadi kita tak gaspol, yo TWC paling selamat. Oke bro, lanjut perjalanan lagi. Ini adalah jalan Arab Moro Banyu Urip guys.
Nah, iki daran sing arep moro Banyu Urip kaya sing tanjakan Pol Dhuwur kuwi. Nah, biasanya iki aku lewat kene nanti baru moro cepu guys. Iki dalane lumayan ekstrim pol. Lanjut nanjak moro Dhuwur guys. Nah, iki Dhuwur Pol guys iki guys. Iki nek ra motor lanang ya ora ngarah kuat munggah kene. Nek motor pit, motor pit, motor matik ngono kuwi ala lemot guys. Iki soalnya unggahane malah ekstrim banget Dhuwur. Dan kon harus tekan kene iki moro ning gone Kecamatan Kediwan. Alhamdulillah guys wis tekan kos. Ya Allah. Aduh. Ah, kele. Ki mau kade jam. Aduh guys. Pokel guys. Otebe mau rong jam dhewe. Panas sih. Ini kan yang sepi bu. Aduh. Akhirnya nyampai juga. Loh, kuncinya ada kandel. Oh iya, ada kunci banget. Makanya gak tak kunci guys, kamarku guys. Waduh, berantakan. Alhamdulillah teko. Kayak aku rapo berleren guys. Bariki lanjut syuting mbek Taca. Tak dusik sel. A few moments later. Alhamdulillah wis beratus guys. Saiki aku arep syuting. Mesti entene ayi ngene iki sor. Syuting bene serondeng ya. Alhamdulillah. Aduh, kos kuning dua guys. Cepat, tengok ni. Jika tripod si, dekat tangan, dekat tangan aku berapa? Tangan aku berapa? Orang tu. Kita sedino orang kata bau, dulu kangen leh. Orang. Kita kok jam berapa? OTW jam 1 lho, tekan kene jam 1. Soalnya mah buruk, buruk. Jadi cepat. Sak kedepan teko kene. Wah, panas sih boleh. Panas dan ini tenan. Hujan gonta ganti apa jas hujan, panas nek ganti nek. Panas nek ganti nek. Bangkrek. Dan ini bakal juga tripod saya. Yo. Ini cepet panas loh, panas pol. Cepet panas pol, lebih buah. Wah, dosa nih wong cepu wah kira apa? Iya sadunya dosa nih wae. Ya, kabeh wong akeh, mau kabeh wong iki. Enggak tenan ape Ramadan iki panas. Iya, le panas. Kok mergo hewane ketara. Ya hewane poso. Ora sing mbot lho. Dan nek nek ketemu ning mburi ke. Mburi terkenal adem lho. Ya sing kene lho ya. Mburi terkenal jure. Nah, kan adem. Ini kan ketok ya. Eh sing kene sih. Kalian ini ya? Hidupku lho, langsung panas raka pernah ya? Anjaman ya lagi, hidupku lho. Oh. Assalamualaikum. Mbak Tun, juga tripod Mbak Tun. Helm? Jalan mulai. Mantap ya. Nggak ada tripod. Nih Mbak Tun. Ayo, yuk, TW. Piren? Iki nih di kumpulnya. Nih gini indah. Masa lah nih indah. Langsung ini indah ya? Iya lah, cari kumpulin cepu. Lah kumpulin di? Cari kumpulin cepu. Lah kayak cepu kan? Panas aja. Iya, ya, langsung yuk. Iya, langsung. Tunggu gini sih. Kabrus ini OTW Mas Rodeng. Yo, apa syukuran? Syukuran mobil anyar ya dengan anjing yo. Nangis di mobil, aku harus di mobil. Tapi aku dunia usaha ini dewe, Pak. Iya, aku dunia. Aku jalan uang tua, aku dunia yo. Iya carane, ini beri suatu ke mobil yo. Tapi dewe. Kerja sing semangat, semangat. Kerja sing semangat lah. Wong endah iso mau ini raiso. Iya, aku dunia iso lah. Iya. Ya kabeh ae mugo-mugo iso. Amin. Lah kek kae
Iku mobil Pak Am lho ya? Hah? Mobil Pak Am ya jeneng omah. Iya. Kira di mobil dhewe ya? Ran dhewe ya. Oh, karep padha. Kabeh bondone wong tuwa. Sing penting kene nek kowe gak iso apa gak iso mbagar wong tuwa sedaya aja ngrepotno wong tuwa. Ayo. Oke. Wis kene apa TWC? Iki sambil menunggu Dimas dan kawan-kawan saya lagi enten-entenan guys. Kita tuku es rumput laut cek karo ayu. Datang aku tuh promosi ya. Nah, iki, ayo. Apa YouTube iki, Mas? Ya, enggak, Mas. Iki jenis es apa, Mas? Es buah campur rumput laut. Es buah campur rumput laut. Sak mangkok pinten? Sak mangkok 7.000, Mas. 7.000, wis mantep. Penoleh ga, ya? Oh iya, penoleh. Dua, Mas. Penolehnya dua ya, di Marisi, Pak. 5.000-an dua, Pak, ya. Oke. 5.000-an dua. Ini nah. Pentol kuah. Iya, yeah, iya. Campur, Mas. Dalam? Campur. Iya, campur. Lesu aku, Pak. Lepuk ya, Mas. Sedang. Iya. Pedas? Iya. Apa yang tekan dile? Ning grup to, iki. Lurus. Hah? Lurus. Ana. Wis kan kene. Kandi. Duh, wis kok kene. Wis ben ae. Foto nang aja lek pas ayo. Enggak usah wis. Ono tak tangan kok ae. Ning asese. Iku lho Caca sing ngenteni Zaki. Ya santai lek. Wis. Tempatnya nih, kini sudah bisa wakri ya bismillahirrahmanirrahim. Ini kecil ya, review saja ya. Ini poso-poso ini kenikmatan. Wah, lagi sedikit poso 15 tahun, Mas. 15 tahun, Pak. Ini wari men. Kenal dulu. Nggih. Hmm. Sing apa? Jane kok mangan-mangan lho, malah mangan bisik kabeh. Ujarane siji sing kepana akeh. Iya. Kerwak. Ndaring. Lah aku bar perjalanan tong rembar ini panas-panas. Yo iki. Mas, bayar benar nanti sama es nggih. Oh, nggih. Oke, okay, nggih, okay, nggih. Okay. Nggih, nggih. Hmm. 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 Nah, tapi ketemu yo romantis aku. Kurang apa? Kayak sedeng, Pak. Nah. Hmm? Sedeng. Kok malah nih? Enggak kok. Kis berapa orangnya mau? Orangnya mau sih. Hmm? Nah, ayo mangan piro ae ora warek. Tapi perjalanan Rembang kene tak anggap kene cepule. Ora tak mikir, aduh. Mbak mandek kok. Betul e. Malah cedak Rembang kota kono. Nah, Rembang kota kan jalannya halus. Ayo gini. Kedua-duanya
aku kondo aku ATM-nya ketelan. Tapi enggak juga. Hah? Rugi gitu. Kok ini saya sama enggak dewe aku. Mari di atas temannya bapak. Karena ATM-mu hilang, kok mesti jaluk surat kehilangan. Hmm. Tapi nek ATM-mu ketelan, ora. Ora. Terus dia kenal orang lain? Iya. So minggu awan suaranya pernah? Be? So minggu ini wah. Tak cek mangan-mangan. Ayo cawan tu. Terus dulu ni so teng bere. Awan lo. Bisa boleh cawan. Ada cawan suka kopong. Aduh. Jauh main apa kan? Sentak. Ya Allah, warak ya bro. Ering, tidur mau. Dia tipu. Pira yang sebelahnya? Hmm? Pira sini. Kok pira? 14 sampai mula 24 kan? 24 terus, mau tempat likur guys. Seri iki penolong tambahan kok oleh penolong kulit. Terima kasih mas. Oke, okay. Pentol pun tak makan boleh. Gue kok mangan-mangan, nek tak makan saya ini war kembok. Makasih mas ya. Oke, okay, sami-sami. Oke, okay, lanjut. Lanjut mau remes nonteng lagi. Pentol ya, Lek? Pentol gimana? Lanjut, oke, Mai. Serondeng, Lek. Iya, Lek. Kurnya, Lek, coba ngana, Lek. Di kelebok. Kilur, ya. Dan calaknya soteng, Mbak Bu Yuni, karo serondeng. Mobil baru ini teko. Yo, iki tak selawati sik, muga-muga bendang ketularan lur yo paringi semangat ngontene bendang keturutan kabeh. Delke kangen aku parah. Aku kayak setengah dino ora ketemu aku lho. Gak kangen blas. Kayak gak kangen aku. Piye lah kudu kangen lek ngono kuwi. Kene kangen apa gelap. Pengen kangen aku ora pe. Kangen aku pura ngomong lek. Di dulu bawa ke dunia kangen kok orang-orang yang gendol yang disok ada cah-cah lo iya sedih iya wis gue dari rebang dari semang gile tapi pun cuman mau gaya KTP tok wis guys ya KTP apa ATM? Ya gaya ATM tok wis guys mungkin cukup semua noe guys tekan cepu aku tekan sambung iya tekan sambung aku wis terima kasih wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh HP ku pecahan nih HP ku